Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, pripun kasar-kasarane? Saengge sugeng pinangge malih pasinaonan bahasa Jawi kali Ustazah Fiska menawi babakan wulangan siji welas asih mareng kewan lan tetuan materi pun unsur-unsur teks cerita. Sadurunge kawiwitan, ayo moco basmalah sarang-sarang. Bismillahirrohmanirrohim. Sadurunge melbu ing materi, simaken tembang ing ngisor iki. Judule kucing telu. Pembahasan pertama yaiku tentang kewan. Kewan iku dibagi ono loro. Sing pertama ono kewan jinak utawi ingon-ingon. Contone yaiku bebek, kucing, pitik lan sapinunggale. Kewan keloro yaiku kewan buas atau kewan galak. Contone yaiku ono macan, ono singo, ono ulo, lan sapinunggale yo. Selanjutnya ono tetuhan jah. Tetuhan ning bahasa Indonesia iku arane tumbuh-tumbuhan. Contoh tetuhan yaiku wit-witan, suket, kembang, lan sapinunggale. Saiki opo sih gunane welas asih marang kewan lan tetuan iku? Gunane welas asih marang kewan lan tetuan ya iku kaping siji mujutake ciptaane Gusti Allah. Kaping loro kanggo nyukupi kebutuhane menungso. Kaping telu butuhake pengayoman. Kaping papat, cara nresnani kewan yaiku sarana ngopeni lan menehi pakan kanthi becik. Kaping limo, cara nresnani tetuan yaiku sarana ngopeni lan ngupakara kanthi becik. Nah, iku carane welas asih maring kewan lan tetuhan. Saiki Ustazah Fiska kapen jelasno tentang unsur-unsur sing ono nang jero teks cerita. Apa sih unsur-unsur teks cerita iku? Unsur-unsur teks cerita ya iku unsur-unsur sing bisa nyengkuyung ananing teks cerita. Sing pertama ono tema. Tema yaiku
bakune cerita sing dadi punjering gagasan. Keloro, paraga ya iku wong sing maragake cerita. Ketelu, latar panggonan ya iku panggonan kedadean cerita. Kepapat, latar waktu ya iku kapan kedadeane cerita. Kelima, amanat ya iku pesan utawi tulodo becik sing bisa dijupuk saka isi cerita. Kepiye anak-anak, wis paham? Saiki wacanen kanthi teliti cerita ing pinggir iki. Judule Ngingu Kucing Anggora. Rini saiki wis kelas 3. Sakliyane sregep sekolah, dheweke uga sregep ngrewangi wong tuane. Nalika prei, Rini tansah ngrewangi ibuke, nyapu lan kora-kora. Kabeh penggawean mau dilakoni kanthi ati seneng tanpa ngersula. Mula ora mokal menawi bapak lan ibuke asih banget marang dheweke. Rini seneng banget marang sekabehane jenis kewan ingon-ingon. Ing omahe dheweke duwe ingon-ingon kucing anggora. Rini asih banget marang kucing ingon-ingone mau. Saben dina kucinge dipakani lan sak minggu pisan uga didusi. Kerangkange uga mesti diresiki dhewe. Mula kucing anggurane katon sehat lan gemesake banget. Nah, sakwise kalian maca teks crito mau, coba saiki wangsulake pitakon-pitakon ing ngisor iki ya. Pitakon sing pertama, Rini saiki kelas piro? Rini saiki kelas 3. Keloro, apa sing ditindakake Rini sakwise mulai sekolah? Ya iku makani kucinge. Ketelu, Rini duwe ingon-ingon sato kewan apa? Rini duwe ingon-ingon kucing anggora. Selanjutnya, apa sih sing ditindakake Rini tumerap ingon-ingon mau? Iya, saben dino kucinge dipakani lan seminggu pisan didusi. Apa sih sing bisa kok tiru saka Rini ing wacana ing dhuwur? Bener, kita kudu sregep ngewangi wong tuwa lan welas asih marang wong tuwa lan kewan. Saiki wacanen maneh teks Ngingu Kucing Anggora. Banjur ndelengi katerangan ing ngisor iki. Nah, tema ing teks Ngingu Kucing Anggora ya iku welas asih. Paragae ya iku Rini. Latar panggonane iku nang omah ya ja. Latar wektu saben dino. Amanate kaping siji kita kudu sregep ngewangi wong tuwa. Kaping loro welas asih maring wong tuwa lan kewan.
Iku mau penjelasan babakan unsur-unsur teks cerita. Kepiye bocah-bocah paham ora? Yen isek bingung iso ditakokno maring Ustazah Fiska. Oh iya bocah-bocah, Ustazah akan memberi pesan. Pesene ya iku ojo lali ngerjakno sholat lima waktu, moco Al-Quran, ngerjakno tugas, lan sing nurut kali wong tuwone. Cekap semanten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.